Es, ayo, Din. Yo, engko tak pasang-pasangke sapa sing. Yo, oh iki jodone karo iki jodone karo iki. Yo. Paling banyak permintaan yo. Kabeh ora kena dadi kemeren, wong ngono kuwi karena totalitas kok. Totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye, totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye. Lho. Nek arep nurat ya kudu totalitas. Ngono ya mak iya. Nek arep nulat ya kudu apa wani profesional sebagai pekerja. Ya. Seniwati. Heeh. Eh sayo, Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. Iya. Saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Mm-hmm. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah opo? Wong dipresani kowe iki ya kudu energi ngono lho. Ya dhewe-dhewe aku kon kaya Elisa. Halo, halo, ngono ya ra iso. Ayo sak biasane. Ya kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik. Saya mendoakan dalang ngono kuwi karo melirik matane. Matane. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, encoy. Nggih, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih. Kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub-sub apa? Subscriber. Kodho iki padha Lisa kuwi. Sub-sub. Semakin meningkat. Pokoke nek sing do seneng karo Dalang Seno karo kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning doran didit iki. Dedet ana sawetara kok dikekel. Ayo pindah. Ya wis kita aja, Pak. Sampun. Ya. Apa meneh sing arep tak aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Oh, ya istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Seno berkat Dalang Seno Channel aku iso dadi iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Ya bener, kabeh perjuangan, Mbak. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente ceremente ya retine direwangi menek-menek golek sinyal ya bener itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer wah wis stres ndase ya botrek kabeh iki ya jane kuwi ya stres ning kan ya do digawe sabar. Sabar. Soale nek dokumen kan do werna-werna ngono. Lho kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas iki. Lho, wah, ora ngerti ceritane kok. Wis saiki dhek gawe channel dhewe, jenenge Dalang Seno. Nah, aku jaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe-e? Yakin saja kalau kita mengeluarkan stream itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Oh, wong gerbong iki wis menyang iki. Aku masuk dayu ae obong terus wis. Wis wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul. Munggah. Ya, ngono ya, Mak. Iya, critane ngono. Mas Indra ya kudu bersak kanca ayo saiki loro-loro dhisik sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh iki ngono kuwi nok. Iya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge tunduk keri. Kabeh iki loro-loro sik. Oke. Okay. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari pertama berawal nganti bubar, nganti gawe meneh, bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup warga laras ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Tepuk tangan dulu buat semuanya. Nah. Ini yang tersolid paling suwe nabu yaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? As lha aku omong apa nyatane kok. Lha karepe arep digaweni sapa? Piye? Karepe arep sing gawe sapa sing tuwa-tuwa? Karepku iki aku sirku iki aku ndek pikiran aku iki kok nek gawe sesuatu sing kaya
Ahmad Daniel. Sir ku ngono kuwi. Dadi aku ndek grup pirang-pirang. Anak-anakane. Heeh. Nggo kolaborasi iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene yo beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso meng anu jeneng iki morbike kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Iya, nur so viral. Aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, urung. Tak kira rencana. Rencana ngono. Lah ini kan ya di urung udah dunggahke ya dunggahke. Ora iso munggah doan iki. Lah. Lah piye? Melotrok kabeh wis. Ya dicongkok. Dicongkok ora iso. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rotatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak naik ke kanu. Aku dendam karo wong siji. Sapa? Kru streaming. Sapa? Mbak karo Dodo. Kan karo Mas Dodo. Loro-loro. Lah duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mengungso sinden. Iya. Gigi-gigi kita tampil, tata-tata tampil kan. Gigil. Amela. Sesa disemir barang rambutnya. Tak urus iki lho. Ya urusan. Adoke dunjukke. Pokoke omongan malah njupuk panganan lho. Aku dendam karo dendammu. Kok dendammu toh? Ora tau nyekel mic. Ah krepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Wis jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Kuwi. Saiki kowe bar ngomong aja kejujuran to, Mas. Sik, kok sik meneng sap? Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok mayungnya nggo jebok arek nggowo kabel kok. Lah ya Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo jebok nggo payung. Loh, Tatin kok payungi nggo jebok iki kenapa piye? Lah ya iki hoa lho cene. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi nutupi kabel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngopo masuk ora nek nggo aku. Ayo, ngomong jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyindir nembang. Siap. Oh, piye cakep. Kok aku sing bawa? Ya wegah. Aku wis bawa. Lah isane apa? Nembang, langsung nembang. Nembang apa? Apa ya? Imbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Nang omah ki wis ngerti nek dipleko tho terus latihan. Timbang ana katresnan. Ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksude terus dienggo sapa wi? Lah kru nembang mek kok aja. Lah yo iya aja nembang ibaratke ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya ora usah ditresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Lah yo aku yo ora mungkin. Kowe kok saya kurang ngajar karo aku, ha? Gelem karo kowe ngono? Aku ora reti. Aku ora reti piye? Atine wong e sapa sing ndak saki? Lah ya. Berarti nek ngono kowe tambemu iso mung aku gelak dredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono wae dredeg kok ndene kok kalemen. Iki lho. Elisa, ayo, Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadek? Maksudnya kowe sing ngadek. Eh, kok sing jare ora masuk kok iso ngadek. Lah kula mboten rumangsa didegeni iki kok, Pak. Aku jare muni kapan muni ngono. Iki dhewe pas urung. Pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadek liyane kok. Ya piye. Lah apa ya sak karepku? Ora. Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Ambo arep libukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya. Apa?
Coba saiki jajatin. Ayo tuh ketoprakan. Oke. Sarene ra masuk ya. Hooh. Tak gandrung kowe. Subroto biasane kok. Piye, Panira? Wah, elok tenan nek. Ya, digandrung Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng. Awes nampe dadi gelem ya, Mbok. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Kuwi nek adegan suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Emoh-emoh tenan iki iso dadi. Heeh. Dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket, nganggo iket. Ah. Rapopo. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi kete cathak tok. Ngene geter. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuluk. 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 Tuk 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 tuk. Mas, panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko ke channel-channel to. Tak milih sing ndi? Rano. Pokoke mik dulur prastiwi Rono. Aku ngilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki surang iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo, meng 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 datang ijol ijolan lo. Wah. Boy ki malah. Aje. Ayah. Ijol ijolan meng ki. Ijolan meng ki lagi mat ki ngono lo. Dek. Kayak sinetron pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wangsulan kok jomi mana? Den Mas. Pieten. Wah. Masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Brata iki lho sing piye semanten ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi ora. Ten Mas, ikete miring lho tak benake. Kene ora dondong kok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Yo kadang kala. Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho, aku iki ketau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Jadi kabel. Iya, tak mbok mbane nyekeli kabel, mbok nyekeli tanganku. Alus kabel. Apa? Nganggo alus kabel. Alus kabel ini kabel ora iso obah. Oh, kipat-kipat dhewe. Iso bare rene. Piye piye piye. Ora aku market mau golek jenengan lho, Den Mas. Mosok ten. Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Mbok omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa apa piye? Kowe emoh, intine kowe emoh kowe wis ndek pacangan cempluk ming ngono tho kok. Aku ora iso ngono wae kowe nak kok. Aku ngempeni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi ya. Apa? Tresno kuwi mprentul saka ati. Eh, jene-jene dipeksa. Kok nganggo mentul barang? Mprentul, Pak. Oh, sing cetha aku tresno kuwi mentul. Meneh jenengan wis mentul urung. Wis, Suminten. Kanggo aku, dinggo aku, hak apa? Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cempluk Warsiah. Cempluk Warsiah kaya ngopo to? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak isormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cempluk. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Loh, aku mengnyekel kowe
kejilid pe aku nyetrum dadi gagap. Endah nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresna tenan lho karo kowe mbok mandep rene. Males. Kok malah dijak omong kok malah mandep rene wae lho. Ya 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 piye piye. Aku tresna karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kowe ora jodoh di uleke oleh. Ora apa-apa, sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Kowe ora tetek kowe iki jenenge. Lho ya ora iso piye ora. Aku ora dijajal kok ora mira iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Ya, dong. Nek dong. Nek dong nggih, ora sang mati kono-kono. Kadarane. Oh, cu tradarane meneng wae kok. Aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Ya nek bisu ki ya ora ya ora wangun nek nopra. Rina wangi hati hati kromo suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Kakoni kok Den Mas, kuwi budek apa piye toh? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo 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 balen ono meneh. Ape ora? Balen ono meneh. Rina wangi hati hati apa orang? Ya senajan apa aku tetep orang bisa karo kowe orang jane alasannya apa to? Tersena kowe orang bisa dipaksa orang bisa dipaksa? Orang ini tersena jalanan sekolah kulina ya ada lho ya melakna aku orang ngulinanya karo kowe. Bener, bener wau jawaban. Nah, aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresna karo jenengan lho, Mutin Mas. Iya, ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal kok. Ora. Mbok Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono e piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjut oleh mung gandrung sikik wae. Ya kowe sakar kok ya jenengan kudu jawab bisik ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku saya mbok aku kan ngopo aku gelem wis nek kowe gelem karo aku aku mbok kan ngopo-ngopo gelem hei kenapa jarene omongan merentul suka ati iya atimu ngomong apa ya kayak ngene iki ning dudu kanggo kowe sumiten iya mbok aku ini kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku dijajal sik to Den Mas jajal ning mesake kowe sesuke ta wong urung lho wong urung kok ah bener kuwi ya jajal nah jenengan kuwi aku gak bati hah gak bati bati ora apa-apa aku wis tak sadar rugi ora apa-apa nek dinggo jenengan aku rugi ora apa-apa kok rugi banget ya wong wedok ya aku mergane aku seneng tenan lho karo kowe Den Mas. Kok apa wae tak keke dinggo kowe. Lho orang ketoprak iki anyaran. Tanpa dara tanpa nindra kayung yun marang serane apa ngematke jam sumintan apa apa mandek ana anggonmu ngoyak-ngoyak aku lah ngapa ya suwene lah aku urung entuk lho aku urung entuk-entuk kan kon mandek kon ngentuke piye lah iya mbok iya jajali apa piye? Aja isih cilik aku. Cek cilik maksudnya? Urung cukup umur. Urung cukup umur? Umurmu piro? Sithik. Sithik piro?
Yo semono kae. Tanpa. Ayo ben dirampung kene bawa sik. Tanpa. Nindra. Kayung yon marang slirane. Ora geret-geret to, Ten. Ya ora apa-apa to, mang geret sithik kok lere entuk po piye to? Wisan akeh karuan. Lah kowe ora gelem lho. Wis gak terus nganggonmu nembang. Weh. Heeh. Tansah gumawangi netra serwati kadung tak benake iki lho tresna. Weh bendike ndak sempal. Lah ya aku ki arep tak sempal ben iso kebuka ngono lho. Lesis neh. Ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho. Ya aku nang buri ngono. Yakin? Iya. Ora masuk meneh. Di streaming ora. Di streaming kok di street. Lah kene iku Pak karepe Pak. Taliamon sliramu satemah loro as mon